Mulane Gus Bah ora patek wiridan, Pak. Lho ora wiridan kok terkenal ngoten yo. Kula si tukang wiridan malah ora terkenal. Kula niki cok diguyoni kalih. Gus Bah niku sinten kok terkenal kok kabeh wong sakniki ngerti Gus Bah. Kok sampean kok kalah kali Gus Bah. Kula mboten tersinggung jane Gus niku. Tapi kula rem-rem sak masyhur-masyhure Gus Bah ora dipek mantu. Loh, niki hujah ora iso dilawan niki Pak. Wakek konkret. Lah kula kapan banding gojo Gus Bah nek ora saniki lho. Kesempatan ketep. Ukuran umur niku kudune Gus Bah sing dadi mantu. Wong kula niki mriki ning Dian Belair. 83 saya sowan Mbah Maimun ning Dian Belair, 82 nembe lahir Gus. Kula kalih kamas kula Gus Suat mantune Mbah Bisri kalih Saleh nggih Mbah Khalil. Kula sowan Mbah Maimun sabek maos ikna. Kula tesih kelingan babu qadit tarik. Ana dalan kok dibegal Mbah meniku. Ana dalan kok dibegal. Lah niku kula sowan. Lho sowan niku pamit. Niku wong telu kula sing paling cilik. Kula sing disikep kenceng niku kula kali Mbah Maimun. Ning dia tesih nembe lahir. Kula mriki ning dia sidul bola hop tengene ngajeng pondok. Kula wangsul, lho kula kok dingendikani. Nam iku anakku sampean mong tapi ora kena ningali. Lho ngoten. Niki membeli kucing di dalam karung nih Pak. Tapi kula niki masih ketularan cerdase Gus Bah. Ora ningali tapi kula golek fotone. Perintah sudah saya laksanakan, kata Pak. Tidak, tapi foto lah betul ningali langsung Pak. Kulo umur 30 tahun, ning dia umur 14 tahun. Ukuran sing kudu dadi mantu Gus Bah. Kok mboten. Mula kula jendamel syair. Anal faqir waladul hisami. Wali harimun ibnatul karim. Kata nggih. Syekhul Masyayikh Abil Futuhi, Syekhina Maimun Habil Munuhi. Ini Gus Bah pun dadak ora iso niki Pak. Inti jalan kalau jamin mboten saged Pak. Langsung lho nih Pak. Lho niki ilmu wirasah niki Pak. Ilmu wirasah. Masya Allah. Niki nek Gus Bah kok kula swani ngritik berarti kula sak dhuwure Gus Bah dhewe. Paling mboten umure tapi Masya Allah Gus Bah niki Masya Allah kabeh wong sakniki ngerti napa Gus Bah nggih. Niki tiang dados ageng terkenal harus menyaksikan hadza kulhu bimadatin min syekh. Niki madat saking syekh. Madat saking syekh. Mila wau menika setunggal ilmu dirasah kaping kalih ilmu napa? Wirasah. Ingkang setunggal hal kalih ilmu. Ilmu bita'alum, hal bisuluk. Kula serat beberapa hal saking Mbah Maimun. Kula serat. Satu, si Mbah Maimun itu figur yang tidak suka menonjolkan diri, tidak suka hatta di dalam berpakaian tidak ingin mencirikan kekhasan diri. Mila kula mboten cocok ana wong klambi putih mawon ora gelem ireng kula mboten cocok. Ana sing ireng mawon mboten kula putih kula mboten cocok. Ana sing blangkonan mawon mboten cocok. Mbah Mun itu wonten kopiah-kopiahan, wonten sarung-sarungan, wonten sorban-serbanan. Artinya kados dene junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus menunjukkan kekhasan itu entah berapa waktu syai'un qalilun minat takabbur ha ana mutamayyiz minal akhirin. Niku Mbah Maimun. Kaping kalih hormat tidak harus mengikuti, beda tidak harus membenci. Mbah Mun hormat itu Masya Allah. Kalau kadang-kadang nek ngetos hormati Mbah Mun dateng tiyang niku terharu kula niki. Mbah Mun niku setiap akhir tahun kula aturi rawuh teng griya kula. Niku kamas-kamas kula ingkang langkung menen niku dipurugi kali Mbah Maimun. Mbah Min dugi tengene kamas kula sampun yai. Kamas kula mun ingkang sowan. Mbah Mun rawuh teng kamas kula. Kabeh dipun rawuh disangoni kabeh kula isine masyaallah. Hormate kados mekaten Mbah Maimun. Menenggang rasa orang itu sangat tinggi. Niki perilaku ingkang mungkin harus kita sedikit-sedikit kita tiru. Tiga di dalam fikih Mbah Mun tidak harfiah. Kadang-kadang nampak mengambil substansi dari sebuah teks. Kalau Mbah Maimun longgar, kranten boten harfiah.
tiang kenteng ta'adudul Jumat boten bareng Mbah Maimun bareng. Tiang kenteng Rebo Wekasan boten bareng. Sebab bahasa Asari fatwanya haram Rebo Wekasan. Mbah Maimun rawuh teng kene kula ngendika, "Nam salat." Lho, kula ditawi. Dadi kula niku nas saking Mbah Maimun kan salat Rebo napa Wekasan. Mila kula Rebo Wekasan dilepas kalih abah kula. Terus contoh ingkang Mbah Maimun kersa ndamel patung Diponegoro. Harfiah hadis ada ulama yang agak, tapi Mbah Maimun kersa. Dremben ana musike Mbah Maimun kersa. Dadi Mbah Maimun niku jangkauanipun mboten sekedar teks sapi tetapi napa niku ruh, tapi mboten kebablasan, mboten dadi kados ulil absor. Mbah Maimun lebih ke taisir daripada tafsir. Taisir dan tafsir daripada taksir dan tanfir niku Mbah Maimun. Mila tiang-tiang niku ngrasa terpayungi sedaya. Kula niki wingi dalu diternyuh wonten tiyang PDI mantan polisi bengat torekoh teng kula. Niku senenge kalih Mbah Maimun, masyaallah. Kula bukan derek Mbah Maimun, nasionalis religius itu. Jadi kula kei kramate Mbah Maimun. 4, di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Ini pengamatan kula. Saged yang sanes benten. Napa lebih kepada maslahah, tidak terlalu napa simbolis. Contoh. Ini sama lewat. Tes. Tasih 40 menit. 40 menit nggih. Mergo mantu. ada kekhususan lah mau mantu dipakai. Kalau nggih ngeros kekhususan, oh Gus Bah teko ora padha salaman nang amplop kok di amplopi niki Pak. Mergo mantu niki Pak. Pun. Contoh ngeten. Niki guyon ya Allah. Nalikane Banyumas pilkada. Pilkada menika P3 dukung PDI. PDI menika wakile Nasrani Cina. Wah niku kalau menolak tegas. Kalau tetap memilih ini, saya keluar dari P3. Saya tidak ikut-ikutan, saya akan dimarahi banyak kiai. Wong terus niku jane sing dipilih pun dari wakil bupati kula. Kula teng Jakarta kali Bambang Pacul, terus banyak orang usul Bapak nek jenengan sing purun langsung rekom. Tapi kan kula mboten pates wakil bupati. Lho kula niki bingung, kula niki ngantek impen-impen naik gunung numpak truk mesinnya bodol, supirnya lebih belajar. Masya Allah, coba orang teror banget nih Pak. Horor iki. Gunung dhuwur, mobilnya truk bodol, supirnya lebih nopo. Ya Allah. Tang iki mesti perkara pilkada niki. Kula telepon Mbah Maimun. Esuk-esuk niki. Mbah tos pundi niki? Yai wakilipun Nasrani Cina ora kowe botoh kudu menang terusno. Pak kula ke terusno mah terus liyane pun betul ambil pusing kula Pak. Akhirnya kok menang, alhamdulillah. Terus beliau menikah di dalam berpolitik menitik beratkan maslahah dan tidak terlalu simbolis. Jane kula mboten cocok blas kali Romi, kula mboten cocok. Mangkel kula kali Romi kula niki. Tapi Mbah Maimun pancen kepada lebih maslahakan yang sepuh. Kula ditakoni, Pak. Kenapa Mbah Maimun mendukung Partai Merah? Kenapa mau dekat dengan PDI? Kenapa Gus Yassin kok berbarengan dengan siapa? Ganjar. Yang takon tokoh Muhammadiyah, kulo jawab pelan-pelan. Mbah Maimun itu ya sama dengan kiai-kiai yang lain, ingin adanya Islamisasi tapi tidak dengan cara yang menimbulkan kegaduhan. Niku yai. Jadi masuk ke dalam pelan-pelan itu napa menika mazhabipun simbah napa Mbah Maimun di dalam berpolitik. Jadi kata Gus Bah tadi Mbah Maimun punya mazhab politik, punya interaksi sosial, makanya judulnya dipakai jamak intisor lima zahibi Muhammad. Kalau nggih pun angan-angan mesti takwilnya Gus Bah akan ke sana. Jadi urung pun kalau pun ngecai Gus Bah. Jadi yujma'u bi'tibari maudhu'atihi. Tapi jane pun cukup untuk saja Gus. Sebab tenggene usul fikih al-mufrad al-mudhaf ya umum. Isim mufrad kok dimudhafakan niku ya umum. Jadi pun cukup. Tapi kerantan sing damel judul Gus Bah, kula niku wedi-wedi kali Gus Bah niku. Niki akale akeh Gus Bah niki Pak. Akale akeh. Kerantan kula wedi meskipun kula gadah kaidah usul fiqh al-mufradul mudhaf ya umum. Ai fihi afrad
mazhab siasi, mazhab iktisadi, mazhab istimai. Cukup menurut jamak. Tapi kalau niki Gus Bah niki wong alim, iki jangan-jangan dua alasan sing lebih matok repot kalau nganti mantu kalah karo santri gengsi aku iki. Niki Gus Bah tesih di kesempatan menurut kula mboten dibang. Nek kesempatan kula metu ada nguyuh kok pakai kula. Akhirnya judulnya Gus Bah kula sodorkan datang Dr. Robi Kamil Al-Azhari kali Syekh Mahmud Fathi. Iki ora bayan-bayan ngadepi Gus Bah. Aku kudu duwe sanad sing kuat. Niku ngriko hadzal unwan idza quddima al-azhar rudda lam yuqbal. Judul ini kalau dibawa ke Al-Azhar sebagai judul disertasi akan ditolak. Tapi kalau batin iku nek mahasiswane udah Gus Bah iso-iso kalah promotore Pak. Ngaten nggih. Niku nek mahasiswane sanes Gus Bah dibantai iso kalah mangke-mangke. Ngaten. Lajeng yang kelima, di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi daripada janib zahir. Mbah Maimun itu ibadahnya janib zahirnya tidak terlalu. Salat duha 2 rakaat. Kita nggih, nek guru kula Mbah Dimyati niku salat duha 12 rakaat. Salat tasbih dul. Mbah Maimun niku janib zahirine sederhana. Tapi kenapa semua orang mengatakan Mbah Maimun waliullah? Sedaya mengatakan waliullah. Kulo tengene Mesir, tengene putih-putih te Mekah, hadza waliyullah, hadza waliyullah, hadza waliyullah. Pas kulo tahun 2003 haji niku wonten dokter, dosen Madinah, dokter Madinah, pusate Wahabi, ketok-ketok pintu kamar. Matur dateng Mbah Maimun, "Ya Syekh, unzur ilayya." Namun niku tok. Kulo takoni, jenengan saking pundi? Kulo niki dosen tengene Jamiah Madinah, semerep fotone Mbah Maimun. Tengene video tertarik ngene ku sing disebutaken idza bada dzukirul maula li ru'yatihi, idza bada dzukirul maula li ru'yatihi wa faza bis sa'di wa taqribi ra'ihi. Namung matur, "Ya Syekh, unzur ilayya." Tataplah saya. Loh, kula ni ya Allah, ana apa kok namung delok dipun tatap. Loh kok ana hadis, "Inna lillahi ibadan lau nadharu ila imri'in as'adahu." Inna lillah ibadan lau nadharu ila imri'in as'adahu. Ada sejumlah manusia jika menatap orang tetap akan mendapat sa'adah fid dunya wal akhirah. Pun padahal zahire niku Mbah Maimun ibadah lagi sederhana nggih Pak nggih. Nggih, karena apa? Karena Mbah Maimun di dalam beribadah lebih memperkuat janib ruhi. Imam Ghazali kitab Ihya awal ngendika ngendikanipun Imam Junaid apa sinten, orang yang membersamai saya ketika saya masih pemula akan menjadi orang baik, tetapi kalau orang memberi saya sudah sudah tingkat tinggi, dia akan menjadi fasik. Karena apa? Wong iku nek wis dhuwur iki ngibadahe lahire ora pati akeh. Nggih. Kados bahan niki. Nggih. Ora pati wis dhuwur. Lah nek sing ndek-ndekan usuke pol. Mbah Maimun santai mawon. Lagi niki dadi Mbah Maimun janib ruhi kali janib napa zahir lebih kuat janib napa ruhi, tapi sampai napun tiru-tiru.